rugi no. Pramila wonten mriki peparing Gusti Allah ma asoba min hasanatin faminallah. Sekabehan iki peparing Gusti Allah apik. Memang makomi awake dhewe, makom niku yo setarane awake dhewe. Wong wedok nyat nyambut gawe dinilai positif. Pramila lenggah Bu jenengan nek bengi ki aja gur ngelamun teko ngendi-ngendi. Lah iya, Irkam ndek bengi ngomong jare pepane Gusti Allah ki sing luwih apik. Ning aku ki wong wedok nek nyambut gawe kaya ngene apa ya Gusti Allah ki luwih apik aku iki wong nyambut gawe kaya ngene iki ya. Ning Gusti Allah ki tetep kok paring ki sing luwih apik. Ning aku tek kaya ngene. Mengke nek jenengan mandang sisi positif nyun sewu. Menawa-menawa nek bojoku ki iso nyembadani mesti elek. Elek. Pramila jenengan dikersake wong wedok nyambut gawe, golek duit, niku jenengan dikersake kalih Gusti Allah becik. Gen urip karo garwa teko kaken-kaken ninen-ninen.